Ayo Sak Sleng. Raul layar, semangga. Ha, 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 ha. Untuk Mas Rudi, semangga. Yuk. Ha. Yuk konco ing dhisik gembira, alerap-lerap banyune segara. Angian numpak prau layar, ing dina Minggu nek pariwisata. Ayon praune wis tengah, piap-piupya banyu pinela, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa mesem lusu. Ate jawel mas, tak jawel dhewe. Ha, ha. Wete kelopo katon nawe awe, rayukane becik bali wae. Dene Ayo. sesuk Kumandang nyambut gawe. Yes boys, aso, yes boys. just boys. Asik, Honda, Honda. Yes boys, okay. Just boys. Terima kasih. Yuk konco ning dhisik gembira, arepe Banyune segara, ahlian numpak prau layar, ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis tengah, piap-piupya banyu pinela, ora jemu-jemu Casu, yes boys. guyu, ngilangake rasa lumrah lesu. Ate jawel mas, tak jawel dhewe. Wite kelopo katon nawe awe, rayukane becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut Ayo Paun, gawe. anak mertua Paun. Sampai pagi pokoknya. Sampai pagi yes boys. Casimon yes boys. Sampai subuh. Iya. Sampai subuh pokoknya. Ania numpak motor kegrek, ing dina Minggu le pariwisata. Alon banyune wis tengah, piap-piup Teno Mas Rudi sampai subuh pokoknya. jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa ngantel lesu. Ate jawel mas, tak Jawel dhewe. Kete kelopo katon nawe awe. Ayo gane becik bali
matur suwun. Ha, ha. Chandra Asmara memang jos. Ha, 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 ha. Goyang lagi. Ayo Mas Leng. Ha. Lanjut. Ayo Mbak Yayu. Buka Mbak Yayu. Ayo. Yes boys sampai pagi Mbak Yayu. Kancane ing sesembira. Alera-alera Banyune sekoro. Ania numpak prau layar. Ing dina minggu kebari wisata. Lanjut sekali lagi. Ha, yuk. Untuk Mas Erwin, goyang yuk. Goyang dong. Yuk. Ho. Yuk kanca ing desi gembira. Arela-brela banyune sekoro. Anglia numpak prau layar. Intino minggu lembari wisata. Alon praune wis tengah. Biak-biak banyu pinalan. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ngilangake rasa kelang lesu. Ojo Wes tak jawil dhewe. wete kelompo. Kakon awe awe Rayokane becik balulae Dene esok-esok kumandang nyambut gawe Lanjut! Ha! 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 Goyang lagi. Simon Bu Se. Yo, Chandra Golek maneh. Ha! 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 Sabar Bung MC, sabar. Yes boys Yuk. merdeka. Happy toss buat Yes boys. Yes yes Yuk. boys. Yuk kanca ning dhisik gembira. Alera-alera banyune sekoro. Anglia numpak prau layar. Ing dina minggu kebari wisata. Ayo Mas Ambon. Alon praune Cak Ambon.
Matur semanun. Terima kasih. Untuk Bang Teja, Jeragan 28. Yuk, he, he, he. Lanjut. Yes boys, bangkit lagi, monggo. Yuk, Mas Leng, monggo. Yuk, ha, ha. Sampai Yo sopo. kanca ning Ojo dipateni musiknya terus. Duwe kali kok langsing kuwi Yes Boys. Banyune segara. Alia numpak perahu layar. Dina Minggu de pariwisata. Alon praune wis nengah. Piap-piup-piap banyu pinelah. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ngilengake rasa lumrah lesu. Aja jawel mas, tak jawel dhewe. Witing kelopo katon awe-awe. Prayugane becik bali wae. Dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe. Hey! Matur semanun untuk Jeragan Sawer dari Yes Boys Group. Untuk Mas Ambon, matur semanun. Hey, Terima hey, kasih hey, bosku. hey, hey, hey. Ayo. Yo kanca ning dhisik gembira. Alera-plera banyune segara.
Matur Matur selangkung atas semanun. kerjasamanya dari grup Yes Boys yang sempat hadir dan naik di atas panggung. Kulo Yes, aturi siapa? matur semanun atas kehadirannya. Sumangga BMC Iya. kembali lagi. Matur semanun. Oke, untuk selanjutnya. Monggo pasukan kopior. Ono kopiore lho sing enak iki. Lho Mas, kok digawe kaos sih? Coba Pak.